Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kula terangaken nggih, rungokno tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul itu tetep bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Nggih, saya ulang lagi, penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ngeten. Kowe nak kepengen resiko iku ya aja wayoh. Bojo sitok qonaah wis ayem, engko misalnya tukaran ya urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarannya kan seru, napa? Seru. Tapi cara hukum, mbah kowe iso nglakoni mbah ora, muga-muga ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau, cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah, kecuali kenyataane nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno wong papat. Lah iku, tapi kowe kudu sadar, sesadar saja, karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo. Nabi Sulaiman itu kabare Ibrahim 1000 ya. Rugen tau takok, berarti setahun ketemu pisan. Nabi Dawud itu kabare 100. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya ingin nolong wong lemah itu baik. Kalau nolong satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nolong tok demenan ora dirabi. Solusine dirabi, mergo kowe nulung tok rondo ayu mesti efeknya apa? Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh, angel temen wis full vulgar ya, wis model ilmune Ruhin wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan apa? Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah, Rasul kabeh iku garwane iku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi songo untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu dodake, prakteknya kiai-kiai Jawa Timur banyak bojone tetep apa, tapi sing tau dirabi 20. Go sing loro iku cadangan apa? Sing loro kan dipegat-pegat, angger bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok nak sandekan mas masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetap kowe kudu ngakoni. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, kok Kalijogo ibene kan silang-silang, mergo Joko Tingkir mantune iki, kok silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah, itu Rasul. Saya ulang lagi, itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara sinten, Luqman Hakim gak duwe nyali ngono gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh iku dhuwur yo ora tingkatane, tetep dhuwur Rasul. Itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Nah, itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kalau terangno, paling enggak kowe ora janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ora iso nglakoni lah, aja terus janggal, kafir kena janggal. Kulo nu ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa, itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang itu yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks. Karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal, berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, dibiayai, wedi sing asli melayu, macam-macam lah sebab itu kan macam-macam. Karena satu tambah satu tetap satu, karena lari. Lari satu, kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, itu senake ning ndi ono delian barang. Mas, tapi apapun itu kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang satu itu baik, harusnya dua itu lebih baik, harusnya empat lebih baik. Kalau punya satu saja masalah, berarti empat lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah, terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya yang ngono iku. Ngono pokoke, paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya yo. Misalnya kayak kula mulang, mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musola luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener, bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musola. Hukumnya ya wis ngono iku. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah, itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Nggih, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodhone wong zuhud. Tapi luwih bodoh kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodoh kowe. Ana wong zuhud dikeki dhuwit wong kafir. Dikeki dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan nyuap. Engko nang mbok contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim, ojo, contohnya ojo partai. Partai iku wis bulet, padha bulet ya lah. Sing bulet maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayane zuhud, jenggoten dilo, terus kadang mbebot rahum ra roh wong, pokoke modele jadab, wis kaya wis soleh-soleh. Iku nak dikei dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram, disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikekno bojone kok dadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ono wong soleh mau manfaatno duit 1 juta. Pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik pe demenan ra iso mergo ora duwe dhuwit. Gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan, pokoke wong fasik jebule malah dinggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule dinggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al Azhar itu. Ada ulama Al Azhar menerima orang pejabat dolim, sodakoh, sing sitok nompo, sing sitok ora. Jare sing ra nompo, ulama kedonyan dikek pejabat fasek nompo. Jare sing nompo, Kiai Bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasek, kemungkinannya digo demenan, digo fasek-fasek. Cekel kiai, soleh. Jadi ilmu mbek zuhud iku beda, Mas. Mulane kowe mbek aku tetep dhuwur aku makome. Mbah ya kapan-kapan nak dhuwur kowe ya ora roh. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manakibnya. Kalau saya ndak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Ghunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang madsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap, karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya madsus apa? Madsus itu cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopo madhab. Tak contohno begini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal ijek urip. Ruhin mbek Mustafa, Ruhin niku tapi Ruhin gak sufi, masalah iku geleme mergo butuh duit. Misalnya Mus, kowe saiki dikek Abu Jahal, dikek dhuwit 1 juta. Kang Mustafa, aku loro jenengan kok unik, tak kei dhuwit 1 juta nggih. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kei dhuwit ra gelem. Terus digo tombok mbek Abu Jahal, digo tombok lah. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena andaikan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah, itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khomer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu lima yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. أحلت لنا الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah, tentara misalnya perang sama Papua, Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalik, monggo ini gadhahane jenengan, jadi sate meneh. Atau disita, tapi ojo pangan nak babi. Nah, contohnya tapi ojo pangan, mergo haram ainiyah napa? Paham ya? Nah, termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mergo nak mbok belakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni ruhin, kan terus ngelahirno cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Lah, iki jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok kan. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, ya iki wae ruhin. Misalnya. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah, penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus neng Jakarta mbok cekeli mboten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin tetap lahir mukmin. Senajan bawa beling, tapi tetap mukmin. Kruwiting pelayan tetap neng musola, wong bapake merbot musola. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Sekarang pilihannya, pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatno sahabat atau zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram ambek halal apik endi? Apik halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku gawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadhahane jenengan beto wangsul. Ya digo jahat meneh, blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud, paham ya? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten hae, haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Paham tak, Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu ndak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara zahir nyaman yang soleh, berhubung dunia subhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh ngene iki satu niru Mustafa. Tetep kula lah setuju. Kula misalnya, nyuwun sewu, ono wong kafir nyumbang kula 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora, Mas? Dia gak ikhlas sampe ilmu ini, aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe mbek ilmu iki gak ikhlas loh. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu, ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes, saiki jawab kan, wayo ora wayo, apa di? Apa wayo? Wes paham berarti dan. Tapi bahaya di kanggo kowe, wayo ora wayo. Bahaya wayo, jawab ae, dadi hukume apik wayo, tapi nek dipraktekno bahaya wayo. Lah, iku sing disebut فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tapi ya واتقوا الله. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Mulane nggone Quran nak ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi, padahal bojone do kafir, terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawab Pangeran bi فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Ora iso wong mukminah sing wis daiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, "Gak iso, Mat, aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh." وآتوهم ما أنفقوا. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu sik, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mau, nyun sewu, mau wong soleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Dawud. Nabi Dawud senajan to ya rada aneh. Mana perang, perang yo rabi, perang rabi. Homan gak, wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong-ngomong bijak ku kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong-ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah, iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih soleh, luwih adoh subhat sembrono. Ora oleh, nak ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane ya ruwet pancen. Hukume iku wis napa? Ruwet. Paham ya? Niki perlu kula sampaikan ben jenengan ngerti. Ya, jadi halale, mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah, oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari. Oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berupa uang yang, oh, babinya loh, nah, babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana, disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah, itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tapi ya واتقوا الله. Karena ini riskan. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Tapi apapun itu, kita punya misi yang namanya agama itu tetap درء المفاسد, menolak mafsadah. Disebut لا ضرر ولا ضرار. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilangkan. Ya bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan nggak kelasnya dibanding ilmu anbiya, dibanding ilmu Rasul itu ndak kelasnya. Nah, kula suwun sing ngaji kula nggih sing khusuk-khusuk, sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo, wong trimo ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh. Napa GR wae? Ora oleh. Kulo nggih nate diprotes, kulo sering diprotes. Kulo niku gumun sampe jenengan. Kulo mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong soleh, soleh kok neliti wong. Ora oleh soleh kok neliti wong. Ning wong soleh ku sibuk mbek awake dhewe. Wong aku ora roh tahajud ta ora, kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ora usah kecangkeman. Sembrono. Soalnya aku tahajud kira roh. Lah ning ndi, Gus? Yo mbah. Tapi rasah mitosno ning Mekah malah jadi fitnah. Jadi eling-eling ya, kula suwun sanget nggih. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane Rasul iku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nak gak adil, kafir ke bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dadi angger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya kowe gak janggal, ambek Nabi ku gak. Itu penting, cara penting sekali daripada kayak anut tulisannya para LSM, orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus kowe nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami iku mergo hiper kafir kowe, kaya wong barat, kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Paham? Mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu, wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Dengan demikian terus kowe roh Nabi wayah, wah apik tenan, nulung wong sitok apik, menen nulung kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno ojo, kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroku kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kalau di konco lemu, bareng wayah kuru, tak takoki. Angger saya takoki, angger ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayah, jamin. Wong itu akrab mek kula. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane ayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mbek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung dekne. Nyentak iku bojo anyar, ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi, mosok nasabe mbek sapi. Bingung terus kuru nganti saiki kuru. Ngerti nganti saiki guyon takoki diet iku ya wah ya cara diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih. Pokoke kena apa mulane sinten di antara yang didawakan si Abdul Qadir Al Jilani teng kitab Al Ghunyah niku, kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram, karena ini penyitaan barang haram yang supaya nggak dipakai haram lagi. Lah nak ngono BNN nangkep narkoba terus berhubung boten gadahan kula niki haram jenengan damel, harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kayak narkoba kudu dihancur, ora oleh dinggo. Jadi kayak celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nak kayak senjata mbok hancurno kan tabdzir, harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun. Anisykurli wali walidaik. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anisykurli wali walidaik. An sedene kelakuan e wa qulna tegese ngucap kita ingsun, maksud Allah, lahu maring Luqman anisykurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atas perkara atau kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga duwe Pangeran. Aja syukur perkara liyane Pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar wiridane ngeten, tak warai, tak ijazahi wiridane Sayyidina Ali. Ada tiga kalimat yang kata para ulama, tiga kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya tentu yang selevel Sayyidina Ali ya, sama-sama yang tidak nabi tentu enggak bandingkan dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi si anak Sayyidina Ali itu di pemikiran yang enggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi, sembrono ya ora ono ngono iku. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap gak ada yang sampai seperti itu. Sidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. يا ربي كفاني عزا أن تكون لي ربا. وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang له الأسماء الحسنى, yang على كل شيء قدير. Jadi كفاني عزا أن تكون لي ربا. Saya ini sudah cukup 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 sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali ngendikan وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا, apa? أن أكون لك عبدا. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur tuh ya. كفاني عزا أن تكون لي ربا وكفاني فخرا أن أكون لك napa? عبدا. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketiga menyangkut زويت لنا الدنيا. Misalnya begini. Rungokno ya, Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari فتنة النساء, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe Ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh, selamatnya itu enak, luwih nyaman kan, karena kita tidak tahu maka jadi kebutuhan. Sekarang begini, kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi ngelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ora ngarah dihisab, gak ngarah takono Pangeran. Piye tak kai Alphard kok mbok sok nyombongi kawula aku, kan ndak ada gitu ora duwe Alphard. Piye tak kai dhuwit sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe duit. Nah, makanya ini kata Sofyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika زويت عنك الدنيا, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin mbek Mustafa kan gak tahu tersiksa gak mangan steak, kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge steak. Nah, kayak kula nganti saiki rung mangan steak, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia, enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak ngono maksud. Nah, kula ya berjuang. Kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar maghrib mbek Lelukman kok wayahe ngaji lek wis ra itu. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah, sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba, kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan, wes mlaku, status itu sudah jalan. Nah, Sofyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan ini diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki Pangeran mbek ora, enak sing boten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak endi wong tok nikmat mbek ora enak entuk, ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Penting nek wis wani nyembah Pangeran kudu wani syukur. Lah, syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho, kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut, merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku neng kerajaan Allah merengut, sawangane kok gak ridho mbek kersane Pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin, isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, koyo ora ridho mbek kersane Pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi yang eling kayak kok gak ridho mbek kersane Pangeran. Jadi malu, malu sekali. Ya pun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi إن من خيار أمتي قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Pangeran. Dadi wong makome macem-macem. Tapi ana terusane ويبكون سرا من خوف عذابه. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang, tapi nak nangis iku سرا apa? Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi إن من خيار أمتي قوما يضحكون جهرا من سعة رحمة الله. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate Pangeran. Dadi wong makome macem-macem. Tapi ana terusane ويبكون سرا من خوف عذابه. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang, tapi nak nangis iku سرا apa? Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama ke Sayyidina Ali teng tarekat-tarekat di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al Ajami, terus nganti nggih Ma'ruf Al Qurhi, terus sampai kita, sampai Abul Hasan Asyadili di murid Abul Abbas Al Mursi, Abul Abbas Al Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari, terus sampai kita. Era modern nggih wonten Said Abdul Al Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad, terus kula niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatut Thalibin Said Abi Bakar Syatho. Yang mbake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan jeding Ansor iku sanate ya padha tok, Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi yes. Sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim, sing organisasi nggih sanate dugi napa? Lah ngakonine mbah, nak sanate padha, nak ngakonine duga. Penting kalau terangno nggih. Dados jadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridnya tuku daging. Misalnya Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene, "Gus, ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000." Jare Abdul Qasim Al Junaidi, "Ya wis, nak ngono Hin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku rak dadi murah." Jadi wong sufi dhisik ku cara ngandhap iku gampang. Yes, pokoke wong ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya iku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok nak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. "Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan." "Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang." Jawab Nabi, "Ndak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? وهل لك من مالك إلا ما تصدقت فأبقيت ولبست فأبليت وأكلت فأفنيت. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan makan-makan yang tidak penting. Itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekah ning fakir miskin, tak sedekah ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200 ribu, ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100 ribu, itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100 ribu, itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan-makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang nggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sodakohkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sodakoh 200.000, ya itu yang abadi. Sehingga sahabat tuh udah gampang sodakoh karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang أبقيت, yang abadi. Jadi disebut ما عندكم ينفد وما عند الله apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ora wajib pinter, sing penting ikhlas, engko mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan, sing penting mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan, iku dalane para nabi, liwat apa? Ya soal dari ilegal ilegal liwat guri ilegal lah, sing penting mlebu. Di kok ngarep ra sopan. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ge donya akeh mari hisab. Dihisab era dihisab enteng di. Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, jika ini nikmat berarti dikai nikmat apa di? Apa dikai nikmat, wis anggap ae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa, ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anisykurli wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man, fa innama yashkuru ang mestine nyukuri sapa man, li nafsi manfaat kedue awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong, lahu kedue wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat, fa inna wa mongko sak temene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh, an khalqi saking makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji, fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih, kata kafir sing tenggene Nabi, tenggene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong Khawarij, kadang-kadang madhab sakniki tiang-tiang, sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir. Yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknanya mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari napa? Islam. Niku pun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten, ini rungokno. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Tidak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin, dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang teks-teks hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa nopo? Besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo? Islam. Jadi ini jelas, niku pun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknanya ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Anisykurli wali walidayk, terus ayat wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah, tapi ngafiri nikmat. Terus kedua, bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, mboten mungkin kan, karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'asykuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, a'asykuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda apal, yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji ini ora tahu tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene, lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Jadi namanane yo ngeten tok, لئن شكرتم, kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora. Kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam yo kacung. Bar syukur kok langsung mencolot ora Islam. Iku ngajine kiai ini sapa? Paham ya? Dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit, ono tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit wis bahaya. Nak duwe ra apa-apa, tapi bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku يا قوم اتبعوا المرسلين. Mursalin sapa? اتبعوا من لا يسألكم أجرا. Dadi ciri utama Rasul iku rapati seneng dhuwit. Lah, ulama iku ورثة الأنبياء, ya sak kadare butuh, sing pantes-pantes urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae, aja diimani. Nah, nek kowe kan iman tenan, ora duwe dhuwit kukar kukur terus ra iso turu. Donya entek cah runtuh. Subhanallah, sembrono. Ya, ini jelas ya, ada tiga ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki, ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر. Terus Nabi Sulaiman apa, ليبلوني أأشكر أم أكفر. Ini yang terkenal gini napa, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Ndak seperti itu madzhab Ahli Sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo Islam. Nak trimo bodoh niku identitas wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Lah, cek cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Wis terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir, ya mau bodoni jenenge. Dosa ya mbon sepuro Pangeran ya ora sida dosa. ومن te sapane wong كفر ku ngafiri sapa من, ngafiri النعمة ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa? Nikmat. فإن الله mengko sak temne Allah غني dat sing semuge عن خلقه sangking makhluk Allah, حميد tur dat sing terpuji. محمود tegese ingkang den puji في صنعه ing dalem tindak lampahe Allah. واذكر lan ilinga sira Muhammad إذ قال nalikane dawuh sapa Luqman Luqman لابنه maring anake Luqman وهو halite Luqman يعظه nasihati sapa Luqman ه ing ابنه. Dawuh ngene, يا بني لا تشرك بالله. يا بني hu anak ingsun, تصغير إشفاق utawa lafat بني ku tasghir sing krana welas. Maksudnya ngene, anake ya wis tuwa tapi tetep diundang يا بني, anak cilik. Mergo kowe brengosen lah, nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lah, le rene, tuwak-tuwak diundang le. Mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih wis brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane تصغير إشفاق, ditasghir mergo ngrasa welas. لا تشرك بالله. Pancen wong tuwa iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek, wis kiai. Angger isuk niku dereng tengene ibu takono, "Bak, ning ndi, wis sarapan ta urung?" Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Dadi wis ngoten niku. Mbok aku mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan? لا تشرك ojo sirik sira بالله ing Allah. إن الشرك sak temene syirik بالله kelawan Allah لظلم yektine zalim عظيم kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik ya disebut syirik, لا تشرك بالله. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa, لا تشرك بالله. Ora kok kabeh dianggap syirik, mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah, misalnya hal-hal yang tidak prinsip, ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al Buti, kula riyen teng Sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat, kula riyen nate mucal Ma'had Ali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Budi Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari sirik, tawasul kuburan jari sirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan. Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, "Sudah sembuh?" "Sudah." Dan mereka menjawab, "شفاني الطبيب كذا، وشفاني دواء كذا." Kalau ditanya, "Kenapa kamu sembuh?" "Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan." Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir bisa? Jika sebab kekafiran adalah mengisnadkan فعل ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Wareg bar mangan. "Hen, gak mangan nih?" "Gak, Gus." "Kenapa?" "Wis wareg." "Lah kok wareg bar mangan?" Kafir. Mergo ngisnadno wareg ning pakanan. "Kenapa hen ngantuk?" "Lah wau ora turu." Kafir. Nah, makanya kata saya Romdhon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Ya, semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing الفاعل المختار. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misalnya wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" "Wau mboten tilem." "Kenapa bingung gak duwe duit?" "Lah wingi lara." "Nggih." "Saiki wis mari pun badhe ngombe Bodrex." Iku pirang kafir ae mo. Mergo semuanya mengisnadkan فعل kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. "Kenapa? Hen, lha wingi keriting kok saiki gundul?" "Lah dicukur ra gundul, Gus." Kafir, mergo ngisnadno فعل selain Allah. Lah nek kowe kepengen ahli tauhid tenan, "Kenapa keriting?" "Kersane Allah." "Kenapa gundul?" "Kersane Allah." "Kenapa ora duwe dhuwit?" "Kersane Allah." "Kenapa ngising?" Kos kos terus. Sembrono. Jadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata العادات محكمة. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab Hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. عملت ذلك لله. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. "Kenapa kowe ngewangi agama tenanan?" "Wis, aku kudu ngewangi Allah tenanan." Terus berarti nak ra tak ewangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta ora? Ya wis, pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Oh ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tau ngomong ngono. Aku tak pikir mau Gus Bas. Sing dibutuh dipikir kowe lah, apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tau ngono mikir. Aku seneng dunia, pokoke ndongakno sebuah Gus Basiat. Sawangane kan butuh. Padahal dongaku luwih mandi timbang dongane dekne. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah, nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine, nek ora tak bela Allah kerepotan, ya ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku محمل على المحبة, mok saking senengi. Lha iku disebut والذين آمنوا أشد حبا لله. Ora ono Islam takoki, "Kowe gak nulungi Allah?" "Allah ora butuh pertolongan." "Kowe gak sujud?" "Allah ora butuh sujud tem." Siti Jenar. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah di ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman itu nggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolokan biasa. Itu kan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kayak Ruhin-Ruhin ya, terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, pancen donya nggone napa? Ruwet, دار البلاء, pancen donya napa? دار البلاء. Pancen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen, Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Mulane disebut ulama mulai riyen dawuh العادات محكمة. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nak ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti kayak ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana, perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Ya mau. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, "السلام عليك يا رسول," tak dongakno selamat. Nak ora, oh lara. Terus mbok mafhum secara intelektual ilmu mantek. Saya doakan selamat. Kalau ndak, dia dalam bahaya, ya kafir kowe. Kowe muni "السلام عليك أيها النبي" ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak, Anda dalam bahaya. Ya ora ono, goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni "السلام عليك أيها النبي". Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni, "Dek, kowe ku ayu." Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulane bener pacarmu wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane, wong-wong wis ya mesti gimana gunane wong nggawa anduk mending jeding rugen tak takoki mending tihen badhe adus kemudian karuan moro jeding ya sampeyan pe adus. Ya cuma pantese ditakoki yo jawab. Masa moro jeding ape ngobong jeding kan yo lucu. Masa jeding ape di obong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae obong ya ngono iku. Mulane إنما الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni, "Dik, kowe ku ayu." Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng, kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Lah misale meniti ben pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Tugale kowe muni pacar ayu, sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Jadi iku mulane cara ilmu mantek ya boleh balen ya إنما الكلام لفي الفؤاد. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma جعل اللسان على الفؤاد دليلا. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Ya ngono tok, ora kok nak ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe darane. Yes, pokoknya angger seneng mesti ana ekspresi. Yes ngono tok, ora kok diterus-terus to, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek Pangeran. Apa Pangeran ning ngisor nganti mbok sujudi? Ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu, nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur, mulane nak donga. Ya nak contone donga, lah nak sujud. Terus kemudian Allah ning ngisor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoknya kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin Allah في مكان علوي, di tempat yang terhormat, kita donga menengadahkan tangan kelah. Ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ora ono. Wong wis entek ilmune tok kono. إلى هنا انتهى الكلام. Wis sudah انتهى الكلام. Disebut وأن إلى ربك المنتهى. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing diomongno. Misalnya kayak madhep ngulon salat disebut مستقبل القبلة. Lah saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantas ngulon disebut مستقبل القبلة. Tapi kira tunduk mbek kiblat, tunduk mbek Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora roh. Kabeh angger salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarap. Wong karuan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi, sesuk sing takoki mangkel tapi ya. Mengarap. Lah kok di kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel, karena omongan itu sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok, ya ning ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ana jawaban sing mesti luwih bener. Apa ning ndi mengarap. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditampa. Senajan to bener banget, ra trimo bener-bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa Engkau tuh hanya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan Engkau, mendekap Engkau. Mergo dekne saking senenge Pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok Pangerane wong akeh. Sajane Pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa Engkau tuh hanya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin takhsis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Dan aku, ya Allah, kenapa Engkau tuh hanya orang? Nah, turu iku gak iso turu, gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama Engkau. Kowe wong tunggu ngono Pangeran ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nak Rabi Adawiyah sangar tenan nak ndonga. Wali tenan. Masyhur dekne angger dalu mlaku-mlaku. Kan dekne sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dekne. Ambek sinten? Rabi Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndarani ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nak Rabi Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri, sing wedok kaya Rabi Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilaku wong sufi ditiru. Kan masyhur debatnya Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Mbek uplek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, aku padamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye-piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lah kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti, jenengan tak sembah, niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artinya ini, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini mau niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono gak. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga niku jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan mlebu swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman mesti kandhani kiaimu nak nyembah Pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong pancen ora paham. Paham sing penting omongannya bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kowe takoki wong kok guri bener ta salah? Bener ta salah? Bener. Marodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkel lo. Ngono iku mangkel no. Mulane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya jan anggere wong ya nggo tai ngalor ngidul. Nah, mulane nek seneng jare koyo apa permaisuri, tapi nek lagi gedeng wis upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener tapi mangkel lo ta ora? Gak, omongan iku bener ta salah? Mangkel no ta ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah Ruhin, wis keseringan apa ini. Tapi kan omongan bener. Lah, mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kitab tasawuf disebut syathahatus sufiyah. Syathahat itu mbok omongan bener ta ora, tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng kitab-kitab. Kan wonten niku sing masyhur niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang, terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ra mandi. Padahal Nabi Musa kekasih Pangeran. Takok, "Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi?" "Karena di antara kalian ada sing namam, tukang adu-adu." Nabi Musa ya usul, "Gampang toh, Gusti, tunjukkan itu siapa, nanti saya usir." Jadi Pangeran, "Aku ngaramno adu-adu. Nah, aku ngomong sing iku sapa, aku adu-adu." Kira dia lucu. Sa aku iku ngaramno adu-adu. Nak nyebut wong iku sapa rak berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ke. Ora berarti gak mandi terus, ya ora mandi, wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge Barah. Pethuki, iku kekasihku. Innahu adhakani al yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi Barah iku wong sing iso guyokno Pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa goleki, ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge Bar. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta Barah. Barah binuril wilayah ya tahu, anta Musa. Nah, ini sama, padahal ora tau kenalan kan, ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, "Aku dikongkon Pangeran, kowe kon njaluk udan." Jare Pangeran, "Nak ora kowe ra mandi." Dungane cek elek, elek tenan cara syariat. "Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ora nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan, rahmate pun entek nganti ngirit ra ono udan?" Itu elek banget. Kuwi wis aku apal, pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono udan? Jadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai dungane elek banget. Ambek Nabi Musa apa napa? Dijotos. Perkara iku melanggar fikih cara napa? Melanggar fatwa MUI lah cara napa? Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa jotos, Allah jawab ngoten. "Aja sa, dekne guyokno aku sedina iku salasa napa? Mar." Dadi dekne nak ngumpat iku lah soal mereka maksiat, maksiatnya mereka itu tidak madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat ning jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben nak wis wong maksiat ora madoroti jenengan. Karo dene jenengan sugih, udan ra bakal entek, kekno udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sik, ora ana kabeh. Wong kekasih Pangeran menangan, kowe istighosan sik ora mesti mandi. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis syathahat, syathahatus sufiyah. Yaitu kayak Rabi Adawiyah itu nama syathahat. Syathahat itu wong sufi sing wis usul ning Allah. Terus dia ngomong nggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya, semuanya itu ekspresi napa? Mahabbah. Ya mau kayak Rabi Adawiyah, "Ya Allah, kenapa Engkau Tuhannya orang banyak?" Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan, wal mahabbah la taqbalu syirkah, karena cinta itu gak nerima dibagi. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong akeh. Pangeran wong akeh jare ora oleh sembrono. Wah, tapi dia gak kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Rabi Adawi kok jek urip menangi ana wong sing seneng Allah kaya dekne ora trimo. Oh, ojo, iku wekku tok. Nah, kowe tenang ae, Pangeran senenge wong akeh kan tenang ae. Dasar rapati seneng. Ora Pangeran dipek wong wis tenang. Mestinya ana wong istighosah, kowe terus nangis. "Itu milik saya, kenapa mereka minta?" Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan lho, sembrono. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafir tiyang, pun panjenengan andel kula nggih. Ndak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman, tapi ngafiri napa? Nikmat. Gini ki ayate wa may yashkur fa innama yashkuru napa? Li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala Luqmanu, sak teruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim. La tusyrik, aja syirik sira billahi kelawan Allah, inna syirka sak temene syirik la zulmun yaktine zalim azimun kang gedhe. فرجع mongko balik sapa ابنه إليه maring أبيه. Maksudnya إليه maring أبيه إلى دين أبيه utawa إليه maring Allah berarti gelem Islam niku sami nggih. وأسلم lan gelem Islam sapa ابنه. وأعلم وصينا.